kali saya cuma kubro akhirnya saya cuma tilku bro, lu debi sing koyok niku Jiko koncone sing saking Persia, Namun ini pun Sayyid Samsudin al Bakir al Farsi, sing ilat Jawa nyebuti saya suba, subakir. Lu akhirnya pelarian ya uper uper kali saya subakir kan melayu ngetan termasuk ngulon. Singitan melayu gunung Lawu, melayu ngitan gunung Kawi, melayu ngitan alas Purwo Banyu, wangi lah alas purwo uber kali muriti pun saya subakir enggang nami maulana isha Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad Ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi man tabi'a amran hasanahum bil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bin sepuh Masjid At-Taqwa. Para Pun sampean Jarno nek iku. Ya, iki Jarno iki, bocah kula iki Jarno. Ne, nek ngerekam ngrerekam kula niku cek mboten dikethok-kethok kali wong gemblung-gemblung niku. Nek enten dawa ngene kan bisa di Nek dikethok-kethok niku terus tak duduhno iki lho dawane, aja ketok kethok Ngono oh, maksude, ya. Ya, Jarno bawon. Nggerura, mangan son Para sepuh pinisepuh, para hadirin wal hadirat, khususipun saking musbika Kecamatan Pare, Pak Camat, ingkang mewakili Pak lura saking Kapolsek, nggih, Pak Polsek Kapolsek saking Kodim nten niku Oh nggih. Para hadirin wal hadirat ingkang minulya. Niki mempranggeti tahun hijrahipun Kanjeng Nabi. Wong Jawa niku nek ngarani bulan Suro, nggih. Okay. Jawa niku Suro. Terus ana sing Aduh wonten ana sing ngumbah keris ngono ana sing ngumbah akik pokoke nek wis suro niku wong Jawa mesti wis pikirane kathah mantu ya rawa. rawani mantu rawani pindah omah rawa. rawani pokoke nek wis suro ulan wingit to temtok Melo <laughs> sampe ana sing ngarani nek wong Jawa kok suro ora apa-apa iku termasuk bahkan mendekati kemusyrikan Lah ngono ku sing ngandel ngoten Wong Jawa nek suro ora mantu iku bid'ah iki termasuk kesesatan karena menganggap ulang suro niku karom mantu iku termasuk kesesatane wong Jawa. Ana sing ngoten niku tur kathah singan ngandel. Akhire melanggar wulan Suro mantu. Padahal wulan Suro niku wong Jawa niku mundhut bahasan Arab wulan Asyura. Nggih. Yes. Wulan Asyura karo wong Jawa dijikuk buntute tok wulan su sura wong Jawa niku lak senengane jikuk buntut Abdullah jikuk buntute tok Tadi dola <laughs> iki Muhammad mat Arifin ipin wong <laughs> Jawa lah Wulan Asyura niku tekan Jawa niku jikok buntute namine wulan Sura. Terus begitu jenenge Sura, wong Jawa niku ora wani mantu. Digawe ora wani sampai pindah lawang ora wani. Lah kita? Lah. Niku leres ngopo keliru. Lah Le, leres. du no, jadi ini termasuk keyakinane wong jawa sing bener bila perlu ayo dilestar no, Keyakinan keyakinanki ulang anak putu nek wulan sura aja mantu sebab no kok awak dhewe niki wong es is, Islam nek sampeyan muni Islam aja dilalek no Karo wulan su, Suro ora mantu. Kaya awak dhewe ora nglalekno rolas mulut ulang laire Kanjeng Nabi 27 Recep isro Mi'radhe Nabi diprengketi. Lah wulan Suro iku carane mempringeti aja mantu niku. Sebab napa? Awak dhewe wong is, wong Islam. Wong Islam sing teng Hindu Neng sia sing ora bakal lali kalau wulan su sura. Hadi Islam niku kawitan teng pundi? Teng Mekah. Pertama kali Islam muncul teng Mekah. Pun mboten sah tak cerita, niki. Sak sampune teng Mekah, Islam niku pindah teng Madin Madinah. Lah teng Madinah niku waakhirul Islam dadi gedhe. Lah saking Madinah Islam niku pindah teng pundi? Teng Basrah. Basrah niku daerah di luar bangsa Arab. Istilahipun pun akrabi. Member wong Arab. Ya, wong Arab. hi pun sekitar Iran- Irak negarani pun aminipun Persi Persia nah, saking Madinah iki sing dikengke teng Persia niku Sayyidina Ali Sayyidina Ali ini, mantu termasuk misan sepupu, mantu, murid kinasih ana madinatul ilmi wa aliun babuha. Ali iki gudange ilmu jare Nabi, na ali iki lawange. Saking pintere Sayyidina Ali mulo kon metu ngedepi wong, Persi. wong Persia. Wong Persia, wong Persia niku wong pinter-pinter. Lah teng mriku boyong sak garwanipun nambenipun Siti Fatih, Fatimah gowo anak loro cilik-cilik namine pun Hasan Hu Husain pindah. Sayyidina Ali teng Basra niku ya ora koyo terus kafir-kafir ning mboten. Hidup secara berdampingan dengan masyarakat sing jelas ra Islam. Rukun apik bareng. Sampai tiang Persia niku kesengsem. Kesengsem akhirnya pengen ngape mantu putrane Sayyidina Ali. Ali akhirnya dipek mantu putrane Sayyidina Ali kali Sayyidina Ali diparingi Sayyidina hu Husain akhirnya terjadi pernikahan antara anak rojo Rustum niki kali Sayyidina A eh kali Sayyidina hu Husain Nah, akhirnya suwe-suwe wong -suwe berkeluarga berkerabat Rojo Rustum ini meninggalkan agama maju majusi lah tiang majusi diku sesembahannya di gen geni lah cuman wong maju sini ku nek nyembah geni ini ku enten bangunan ini pun engkang tower diukir api ngoten ini ku nami ini pun manaro nah begitu melu Islam geni ini dibuang tapi manaro ini ku ngarep mas masjid lah ngeruang di lok manaro nengarep masjid tuh api Mula akhire wong Islam sak donya pengin bangun mana, manara. Lho tekan Pare jenengi meno menara niku. Niku Islam petuk karo wong Majusi nggih. Lah jagek Majusi niki akhire mesjite Islam dadi apik ana manarane nggih. Enten manaronipun. Begitu enten manaronipun, kabeh pengin bangun manara. Islam berkembang teng mriku agama anyar. Cuman teng Madinah terjadi konflik. Perebutan kekuasaan antara Bani Banu Hasyim kali Bani Umay. Umayyah hasil Sayyidina Utsman terbunuh. Sayyidina Utsman seto. Lah begitu Sayyidina Utsman seto, Sayyidina Ali digengken wangsul teng Madi, Madinah. Sayyidina Ali wangsul teng Madinah gentosi Sayyidina Aus Usman begitu gentosi Sayyidina Usman terjadi gejolak politik ngantos Sayyidina Ali terbu terbunuh lah sebab Sayyidina Ali terbunuh mula Sayyidina Hasan Hussein bang bangsul teng Madinah lah begitu teng Madinah Sayyidina Hasan Hussein niki menjadi masalah Sing kena masalah sopo. Yazid bin Mu'awiyah. Yazid bin Mu'awiyah merasa tersaingi, maka terjadi intrik politik sampai Sayyidina Hasan terbunuh kena racun. Tambah keras konfliknya dengan Yazid. Akhirnya Sayyidina Hussein, Wang Wangsul is akhirnya Wangsul teng Basra teng Persia malih. Nah, begitu ngerti poro poros duriah Nabi dipimpin Sayyidina Hussein ini Wangsul Yazid merasa bahwa ini melarikan diri Milo akhirnya dikirim pasukan yang pasukan ini pasukan perang untuk apa? nyusul Sayyidina Hussein sak rombongan rombongan ini ini loh Wih, saya merasa dulu orang nyukuh mangan orang nyukuh mangan dengan bantelok ngaji ngaji ngono mangan teko urat di ibu sembian eh sih kisaman itu tak jelas nanti kaget nih yo ngomong suku mangan Mau ngaruh delok bokongnya bapak-bapak itu, wes nanti itu, yo terjadi intrik politik saya di Wang, Wang Sul sak keluargane disusul kalian pasukannya Yazid bin Muah, ya susul mereka lah saya wong pulang beserta keluarga ndak punya kesiapan per perang begitu diubur kaget kaget kenapa kenapa Yazid mengirim pasukan perang ini berarti ngejak perang akhirnya seluruh keluarga Nabi yang dipimpin Sayyidina Husain sing wangsul diku kecanda tanggal songo muhar muharram Utowos tanggal songo asyura nah, tanggal songo asyura kecanda teng padang namini pun karbala dikepung dikepung dan akhirnya entah apa yang terjadi terjadi pembantaian habis-habisan wanak putune nabi telas di pantai beriku tanggal 10 ASU ASURO. Entek nih, lu banjir, bete. Ni, butuh nih nabi, teng Lah, ini menjadi pertanda bahwa tanggal 10 ASURO adalah tahun duka cita kaum Muslimin saat itu, saat Seluruh kaum muslimin berduka tanggal 10 asyur. Asyura. Mula peristiwa iku mboten dilalekke kalih wong is. Islam. Ana sing memperingati ngangge bubur abang putih. Bu. Bubur abang minangka tandha getih. bubur putih minangka tandha babalung. Lha sing memperingati ngangge Nek suronan nih kau kita keranda kerandanan nih kau yo cilik cilik terus digawa diarak keliling nih menandakan nopo begitu banyaknya keranda keranda sing waktu nih diisi kali mayat mayat putu putu nih kanjeng nabi. Lah tiang Iran biamba saat ini, ini pun Syiah. Okay. ini aku dengan melukai punggungnya kepala melukai dengan pisau dan pedang itu, sebagai tanda bahwa, iki bendoroni mati, orang iso ngerewang, ngerewangi padahal pun celak pun mlebu perbatasan karbala kok yura ngerti, mungkin orang sms orang iso di live, orang itu tidak ngerti Ndak tau akhire bentarone seda niki tiyang niki keloro-loro. Lah niku nek cara ngene dhewe jenenge bela pa pati. Nah wong kene memperingati Asyura terbunuhnya cucu-cucu Rasulullah biasane ben gak lali ngangge santunan anak Ya. Yatim. Diki jadi nek Ulan Suro kok. nopo, Wong cowok kok mboten. Ah, padha Wong Jawa kok mboten mantu niku. Niku mboten kok perkara nyiroro kidul mantu ngono Ini fitnah yang terkejam buat umat Islam Indo. Ya, lu ngene iki lho, Kang. Mula kudu tak dunungno. Mula wong Jogja piyambak nek wulan Suro keliling beteng ping sepuluh, apa ping 7 mboten ngomong saking gelone pertanda du, duka. Tanggal 10 wulan Suro iku aja kekancangkem ning Jawa ono. Mula mposo bisu meneng ngene. Sing tiyang Solo. melebur dirinya dengan napa adus tlethong tle ke gebu itu dalam rangka apa koyo ngene lho dewi putu-putune nabi seto menunjukkan dukanya dengan adus tlethong tongka gebu <tuh> sing dipun <tuh> arani bulan duka nggon niki Lah mula kadang pong nek ora ngerti batine wong Jawa niku nyalah-nyalahno lha delu niku nyalah-nyalah nyalahno nah, wis nyalah -nyalah, nyalah -nyalah. nek sampean selehno ngono wae iku cingkure mau mau lapor ora ngono iki wayahe ngaji ning derna kota durung aku ngaji mau lune niku tak iderno sik ngaji iki ngaji iki duduk seremoni iki ngaji kan. kudune mau kotak e muter mau pas wong ngadeg selawatan mau, mau sampean iderno kok kotak muso wong parira tahu pengajian ja Mau lho daturuke kula anjen niku pas shalawatan mau pas marhabanan kotake mu muter. Tadi uh, wong iku uh, karo ngadeg iso ngendi kok kok sak. Lha ini kok karo lungguh <tentuh> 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 nah, uh, Kenapa sekarang Islame wong Indonesia niki dijebak cepit-ente-entean. Kulo nggih mboten tahu jelasna di tahun-tahun yang sebelumnya. Tapi sak niki ngeten iki kudu tak sebab nopo. Islam Indonesia niki dicepit kaya-kaya kudu Islam saka Kanjeng, Nabi kaya dukul karepe dhewe. Sing dilakno bid'ah, meru ingkong bid'ah. wurut tumpeng bi'a, tahlilan musyrik, weruh wong ngadek musyrik. Sampai duwe genderae dilokno gendera mus. Wis ngene iki mulo tak jelasno mulo lungguh sing antem. Lah lah Karena ini nasib masa depan Islam Indo. Nisa, nasibnya ini. Saiki ono wong anyer kuculuki ora umum. Uge. Dulu zaman ulama-ulama awal ora perlu jelasno itu. Kyai niku sopan santun. Duwe. Saniki niku bayi-bayi carane nguyuh durung iso lurus wis. Nguyuhe iki sik bengkong-bengkong, wani alok-alok Coba sampean bayangno. Kiai. Apa Gosmos. ni wong salat Jumat kok ning lapangan iku bid'ah, bid'ah dasmu lho ngono ono wong wani ngono ku saiki. Sampeyan iso mbayangno, Qadir Al-Jilani nggih, Sultanul Aulia. ngono buce bayi saiki wani ngarani Syekh Abdul Qadir niku musy, ono. Subhan Bawazir ning Jakarta kono nggih termasuk ono Firanda iwani kok ngarani Imam Ghazali ra paham Quran ra paham Sunnah, sunah padal ikhyaul ulum din cekelan santri ono Firanda wani ngarani Sayyid Muhammad Musy Masyarik, untung wong Indonesia hati ini kenduk-kenduk. Coba nih orang Timur Tengah. Orang kewani ngelak na si Abdul Qadir, mati dibeteti kalau orang Qadir ya. Nah ini kelemulah untuk Indonesia ini, tak dunung na. No. Soalnya saat ini orang kocorok-kocorok ini kok gemblung-gemblung nyaran teko share it Google ini masalah. Enggak betul. Ini kita termasuk ya, ini kita termasuk suronan. Wong nganggap suronan ini bid'ah musrik Nyiroro kita mantu. Ngono lu karpe deh, tapi ya kulo raiso nyala nong panjene. Sing mitnah ulan suro nyiroro kita mantu, cian wong kediri kok. Tiang kediri. sing mitnah nyirangi Idul Mantul lan Suro niku. wong Pati tapi nami ini Abdullah. Abdullah niku terus melu Londo pindah Kediri jenenge ganti Kiai Tunggulwu Mulung. Yo runggone sampean. Lha nah iya Abdullah niku asline. Nih terus gelar Kiayi Tunggul kula. Lah niku sing nulis kitab Sabda Palonaya no, Genggong. Sampeyan ta krungu cerita Sabda Palonaya no, Genggong? Niku lak cerita nek 500 taun ke depan Majapahit tangi maneh. Lha ngono katane wong andel. Wong oh, niku karangane Abdullah niku untuk menunjukkan bahwa Islam di Indonesia itu terjadi karena nyerang mojo pahit padahal yang meruntuhkan mojo pahit niku ya raja Kediri jenenge Girindra Warda Wardana raja Kediri anak putune Kertaja Kertajaya anak putune Joyo Katu Katuwang niku lakmu perang bebuyutan teng mriki enten kerajaan Kadiri rajane Kertajaya teng Malang eneng keraton cilik itu Tumapel rajane Tunggul Ametung Dilala di bujuk terlalu ayu nek di kayu repot Wah, akhirnya di melayu karo kena kena roh Oke nah, narok begitu dadi rojo mateni tunggul ametung wani nyerang kerta jaya tahun sewu rongatus rolikur ini pun perang ganter lu akhirnya kerta dadi negoro singosari kediri ambruk kediri ambruk dadi keraton cili singosari dipimpin ke ganti genti anusopati genti tohjoyo genti ronggowuni genti kerta negara Kertanegara, Kertanegara menaklukkan dua pertiga dunia, dunia. Tapi dendamnya putu ne Kertajaya, raisa dimpet. Wakhirnya Kertanegara diajar karo diserang kari putu Kertajaya nami Joyo Katu Katuang. Akhirnya Joyo Katuang diwajar ganti karo mantu Kertanegara nami dipun wija. Wijaya, Wijaya lah Wijaya ngetek nomojo. pahit genti kalianpa Jayaegara diganti kali kuti semidilu geti Tribuana duwe anak ayammu Wuruk duwe patih gajah mau mo, duwe anak turun Brawi Joyoli Limolat dalam situasi ngon tauuranne Jaya Katuang saking Kediri ngamuk maneh naminipun jo Giwindrawar dana Luriro, diwalik. Kali Abdullah niki. Diwalek nek sing nyerah ngaja pait niku anu wong Islam saka Dem Demak. Akhire terus terjadi perjanjian, ya wis aku mimpi niki mek 500 tahun, sesuk bar 500 tahun Maja Paet tangi malih. ditulis nge tulisan Sabdo Palon Noyoking Genggong lu diku karyane dek urus akhir uang uru ngantel sesok mojok paitangi mene pimpin karo Sabdo Palon Noyoking Genggong hiyopo mana itu yang berikir-ikir jeneng-jeneng tunggul bulong ya okay. ini sing dikikon bener cita-cita di paradis tahu ya kan menang kan menang ya nanti kayak duit ini cek metu gulai jajan mencah cilik itu raya kenapa ngaji umumnya nih jajan ini butuh duit nah kan melayu itu ke manis nih dan ini termasuk sing nulis cerita ngangge serat namini pun serat darmo gandul gadolo gadolo ini gue ya sing abdullah ini gue. Ya ame cah bubuke. Darmo gandul ini ku barang meng trimo gandul. Ming saderma gandul niku lho sing ndok loro niku. Gandul teng pundi teng katho lho. Lucu katho lho niku gak nak mluncur niku niku nek bahasa bi lawas. Lah niki melakukan perjalanan golekin apa? Dewi perjiwa. Perjiwati lho niku cerita saradarma gandul kathu lucu. Dewi Perjiwati lha perji niku lak basa Arab maknane lak dhewe wong wedok niku. Nah mulas sampurnane darma gandul kathu lucu niki nek wis petuk karo Dewi Perjiwati lho niku lak kurang ajar to niku. Dadi sampurnane urip iku ora ngibadah ning ngoten niku. Yo. No. Ni niku. Mboten ngibatan ning ngoten niku lho niku mulo niki Abdullah Termasuk sing gawe cerita nek wulan Suro niku Ratu Kidul manantu lho ngono kan sing ngandel termasuk Pa Harto. Waktu niku ngandel. Mulo terus akhire tahun sekitar 78 menresmikan aliran kebati padhihandur iki lha ya. Ndesing kaya ngene iki. kadang wong nek ora ngerti wong Jawa, niku wong Jawa niki disalahno. Padal iki carane wong Jawa saking hormate kali Kanjeng Nabi sampai peristiwa kok ora dilalek, ora dilalek. Ngene no. lho. Sampai peristiwa niku mboten dilalekaken. Lah iki ngaten iki. Iki ra ana sing ngurusi cah kene iki niki ta cah yo. kan meneng ta iki sa cilici-cilici sing iki. Ya. Iku sa cilici-cilici sing ngikir niki, kan ana bansere ta iki. Lemu nek ngaji ngene mbok nganggo banser ngono lho. Masih ning masjid iki banser dikongkon baris ngono dadi nek ana ngene-ngene cek dirusi banser. Sapaan reti kok nonton. Malah lungguh keroko ngaji nang kono. Lu ngono ngene. Lu ngene iki penting, ya, tak jelasno. merah merame.

Sa cilik ngaji nek wayangaji cekeli duwit supaya blanja mangke bakul-bakul terwingking niku sen seneng anake sesuk tekan de'e muleh anake iso -e iso jajanan sebab jajane dituku kali tiang meri, mriki lho ngono lho ngedum rezeki ku Oh, Joko cilik-cilik malah dikon ngaji ngrame ni wae ning ngarep. Sekali duwe. Ya, nek teng wong tuwa terus duwe takmir nyiapne duwe 10.000. Eh, saka so, neng tuku jajanan ning mburi nule. Oh. Lha, <laughs> ke caci lek niku bebas merdeka, ora perlu ngaji mburi kulo niku. Ya, caci ngajine ning TPQ. Nah. Hari ini dikila, oh, kan nih gila, oh boy kan dijepit nih. Nanti ono sih ngape hari ini. Dan kadang awak dewi nih ngandel sampai ke titik yang paling tidak masuk akal. Jambu gede titik, kan jambu Bangkok. Pitik gede titik, pitik Bang Bangkok. Tidak ada no kunci untuk menggunakan kunci Inggris. Jadi ada yang menggunakan apa Gula kelapa, eh gula Jawa karyanya. Tapi gula apa, apa, kelapa, Lengok kelapa, Lengok kolesterol. Tidak oh, ada yang menggunakan apa-apa. Tidak ada yang mengandalkannya. Tidak ada yang loro gula Kit kapan sego karene loro gula niku elek Akhir sing apik diputih-putih Rambut tireng elek Akhir rambut tireng. diabang-abang Akhir dadi LKMD Londo kok meng dan itu dulu hanya persoalan Buddhasa iki kita mlebu gomo kelmbi Jawa Elek elekeko yasinan elek talilan elek wong Jawa mati ditalken elek petang puluh dina elek tumpeng elek Tadi api ya, apa terus ada cowok kira ada api iblas Akhirnya apa? Ayo saya, ayo tak Dedeli si tok si tok Ini momentumnya Mukhar Mukharom tak jelas no ulan Suruh sesu ini pas momentumnya mulutan tak jelas no bab mulut Mulutan Lili kiu Lili kiu uang orang ngerti Masya Allah Yen loro kidul mantu wong Jawa musyrik. Wong Jawa terlalu menganggep ulan suro ulan wingit, mboten ulan wingit. Saking aluse atine wong Jawa, aja ngasi nglarani atine Kanjeng Nabi wong putune sedo si teng ulan Aisyura. Sing wong kene membuat monumen ulane dijenengke ulan su Suruh iki ulan Arab mboten ulan Jawa. Ning carane wong Jawa napa melu Kanjeng Nabi. Lah akhire padha karo wong Jawa, anak pacaran. Pak, anakku pengin rabi, Mbah, ngono hmm. misale. Jenenge sinten, Bu? Jenenge Alina. Sing wedok sapa? Karomah. Bah diitungne kapan nggih Mbah kira-kira Rabi Sok diitung. Duit hm. ricap Eh, rebo legi anu yuk. Ampun regelegi Mbah. Lho ngopo? Iku geblake Mbahku. Boten menapa duka ter ditinggal Mbahne we eling aja dilanggar ora kok perkara sara iki adat sopan santune menungso sing ning Jawa. Jo. Ya wes nek ra ngono kemis pondhok. Kemis pondo. bapakku. Ngono oh, kan. Ojo wae kan Jadi seluruh niki di dieling-eling termasuk bulan Suro. Mula awake dhewe nek Suro rawani mantu rawani ombo ojo pisan pisan ulan syuro diku seneng seneng sebab bulan asyura adalah bulan duka terbunuhnya cucu cucu rasul dan saking peristiwa diki terus akhirnya awak dewi diku duwe aku mau is, Islam sebab akhirnya si sosito si cilik si mungkin ada di pantai ini banyak data Islamet nge. Selamat sing selamat Sayyid Ali Zainal Abidin. Nah, karena Sayyid Ali Zainal Abidin ngerti situasi Madinah mula begitu gede mboten mulai medal ke Arab. Ngadoh wis ngadoh nggawa Islam nggih duwe putra Sayyid Muhammad Bakir. Sayyid Bakir ngadoh male di putra Sayyid Ja'far so. Sotik kali Said Musa Kadim saking Sayyid Ja'far Sotik dua putra Sayyid Ali Uroidi ngato dua putra Naminipun ini pun Syed Muhammad ngato dua putra Sayyid Ubaidillah tambah to dua putra Sayyid Aisyah tambah to dua putra Sayyid Ahmad Al Muhajir tambah to dua putra Sayyid Alwi dua putra Sayyid Muhammad dua putra Sayyid Alwi Deputro Said Ali Khalid Qasam Sam atau Deputro Said Ahmad Sokep Mirbat, Deputro Said Adabi Amil Fakih tambah atau Latui Putro ini pun Said Said Abdul Malik, nih Said Abdul Malik ini sampe sampai Mongolia, Said Abdul Malik Deputro Nami ini pun Said Ahmad Jalaluddin sampai Campa utawa Kambu. Kambuja, lan de putra Said Muhammad sampai pase, de putra Said Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir mlebu tanah Jawa. Sing ilat Jawa wong ilat Honacaraka nyebute Syekh Jumadil Kubro. Lah Jumatil nah, Jumadil Kubro niku duwe putra ini pun, Ibrahim pindah Palang Tuban di putra namini pun rohmat dari Sunan Ampel teng Surabaya ngedepi Mojopahit dua putra Raden Makhdum Ibrahim Sunan Bu Bu Nang Sing nataki Wong Kedi Wong Kediri, wong kediri. Nge, ngajar Wong Kediri Sunan Bonang iki soale wong Kediri doyan menung menungso. Dunge kediri wong, wong. Blak -blak Kediri iki sejarahe medeni wong, mbadhok kan wong. Lho iya kula blak-blakan men tak buka niki wis. Lho soale Kediri niki bangsa hebat niku. Lho kraton Kediri niki kan keraton sing Wong sak dunya niku kelingan duwe raja naminipun Jaya Bhaya. Jaya Bhaya niku ndang duwe kitab serat Jongko, duwe anak Angling Dar Darma. Sing Angling Darma niku wong Sajawa royokan. Jarene wong Kediri ya wong Kediri. Jarene wong Lamongan ya wong Lamongan. Jare wong Bojonegoro, Bojonegoro. Jare wong Pati, wong Pati, jarene wong Temanggung, wong Temanggung, jane wong ampuh iki. wong ampuh mesti kabeh ngakoni, ngeneh ngono ora ono wong ngakoni. Ngelung maling, oh ora wong Kediri wong. Apa ampuh oh wong Kediri. Ngono wong gelutmu wenangen jenengene Gus Maksum, Kediri. Ngono Ngono kiai wampuh, Mbah Dul Karim, Ngolo Kediri wang, Kerdiri wang, Ngono lontong, Ulang bahasa Inggris, Ngolo pare wang, Ngolo pare wang, Ngolo kerdiri wang, Ngolo kerdiri wang, Ngolo kerdiri wang, Ngolo kerdiri wang, Loh. Loh ini, asal usule diku keng jalurni kilamu lo, wongri kini diulangi jo lali. Nek, bulan sura diku, bulan duka. Nah, teng beri kini kita wabra iwi kali sunan bu, benang soale teng kediri ini ku patung, Nah pun patung totok kerot. Ini daerah pagu, pak menang, sanding umbrigo. Karena ya wes ngader, karena orang apa pun mau kuali orang, orang kan ini tahu. Karena, kono lu orang patung totok kerot. lan niku candinge muksane jaya boyo oh lah wong Jawa niku biyen Ketekan Syekh Jumadil Kubra sing kula critakake niku wau niku lak ana wong niku sing lak nek di sanak wong wis wong jowo niki ulangane angel niki ana sekte ada kelompok sing asik ah, rakare dibahas niku. Aja oh, meneh sing asli Jawa. Sing pindah teng India niku kula ora wani mbahas saking sreme sekte niku. Aliran niku saking sreme niku pindah teng India mong mongsa India niku weti. Sakniki niku napa aliran Bhairawa Tantra. Dadi Jawa niku duwe aliran Bhairawa Tantra. Niki aliran sing ora kene di, ora kene di singgol. Mati mati ninggol wong bayrawan niku. Sebabno, bayrawan niku duwe upacara naminipun Pancamagara. Pancamagara lanang wedok muter udho kabeh. Oto kabeh memenuhi syahwat ngisori udel, melakukan hubungan seks bebas. Murdap arak ombe sak mlengger sampe arak adus arak droma arak luluh terus ana tumpeng mangan wetenge warak terus mangke niku terus wetenge teniki mangan menungso terus duwe ilmu ngeraga sukma lah begitu duwe ilmu ngeraga Ilmu hermuni ki medeni wong sebab nomo mateni won usuk mon sing lunga jenenenge san santet nyenengi wong so monetok sing lunga jenenenge pe pelet nyolong usuk monet sing lunga jenenenge nge ngepet dadi di online tengo ngomah kono ngon jokhe ini nyeengi wong wedok komat di GPS ngerti-ngerti Sherlock moro deh dugu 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 apa mas I love you deh itu pelat itu enggak loh nyolong Niku ora perlu moro, sukmane tok sing Tuh, ngepet. Lha niku program. Nah, begitu mati wong, santrit mengko arep tok kono mati. Niku ilmu Bayrawal. Niku sing didepi pertama kali saya Jumatil Kubra. Lalu akhirnya saya cuma tilku perlu kuat nggak sing kota niku. Jiko konco nesing saking Persia, nami ini pun Sayyid Samsudin al Bakir al Farsi, sing ilat Jawa nyebuti saya suba, subakir. Lalu akhirnya pelarian ya tuh uper kali saya subakir kan melayu ngitan termasuk ngulon. Singitan melayu gunung Lawu, melayu ngitan gunung Kawi, melayu ngitan alas Purwo Banyu, wangi alas purwo ya uber kali muriti pun saya subakir nami maulana isha putra ini pun saya cuma bro akhirnya menak sembuyu teng beri nyerah anak betok nami dewi sekarda dulu di paring ke mbak isha pernah pernikahan ini kung raden ainul yakin sunan Giri. lah terus hilang kong bayi rawan ini lah, kok terakhir ini kok percuai ini dirinya patung krotok ker kerot nih ku akhirnya dihubur kali putra nih bah ngampel engkang nami sunan bu bunang akhirnya nyerah bareng dihubur sunan bu nyerah bareng nyerah akhirnya aku coba pate nih jeng sunan urak muter-muter tep berapa-apa nengok jodoh ya lambinan arak eki sarom ganti teh kopi banyu putih lah tumpeng eki sego gak apa-apa eki sego kalal Ingkung menungso diganti ingkong pi pite mantrang rogo sukma diganti kalimat tauhid la ilaha illallah. Wa akhire begitu sing ora manut melayu teng indi India datus nunggaling sekte sing sakniki dikenal kanthi di jeneng sekte agori. Aban bukae go sekte agori wae wow, ngene ku. Biasanya adus, tetesan, bosok, anema, mayat. Itu sekelas, si secek-secek, bikin terus neng-neng ke ini, kok ya opo. Jadi ini mayat itu bosok, banyu ini kan meledos-meledos, ini banyu mayat sing berserak, ini diadus, digulung. Nanti sawak ini kok, koceleng adus ini, kok bangan kok.

Sekte Agori salah satu sekte yang paling ditakuti di India, India wong ngene wis nguda ngene Amit 1000. Nek wis ngene niku manuke ni mbok dicenteli barbell 10 kg. tetepan. <guluh> <Okay. muluh> Lejiku mula jaman biyen nek wis ngoten niku kok wong wedok sak lapangan yo bablas wong kayu. Itu iku dadi nek wis niku nek wis upacara ngoten niki saniki niku. Ngene iki kok digandholi sone ten Indonesia sampeyan peneliti UI tak kandani ra Bahkan kulo dulu noah kai kai. Akhirnya Wong Inggris yang menemukan sekte itu penelitian di situ saat niki paper penelitiannya masuk perpustakaan dunia anggerulan deh oleh royalti lima juta eh lima miliar. Oh lu neng kono wes remeng kono. Lah sing asli neng kiri biar kau Sing ditata kali sunan bunang nih. Sing akhirnya gelem berubah mulu apa dewi dewi budaya tumpeng tumpengan sing sak niki niku wis didandani sunan bu bo. bonang musyrik ya mboten sing musyrik sing asli kediri niku wau <laughs> sing anyar pun mboten nah niku didandani sunan bonang terus diceritakno diulang ke teng muridipun namine pun sunan kali Joko lah Sunan kali joko teng murid, namun ini pun uh, Sunan ke geseng saking sunan geseng diulangi murid Mbak Abdul Halim Pangeran Benowo terus diulangi mbak Abdul Rohman Pangeran Sambulasem diulangi kalian mbak Jabar Tuban diulangi murid mbak Sofian kali mbak Sofian diulangi tengmuritin namun pun mbah Abdul Halim Boyolali diulangi murid namun pun mbah Abdul Wahid Solo Tigo diulang ke teng mba utawa mba Gareng Roto Purwodati, diulang ke teng muridin mba As'ari, duwianak mba Hashim As'a, As'ari pendiri N.O. Mula wong N.O. ngerti cerita, mula wong N.O. ratau musyrik musrik no tum, tumpeng wong ngerti cerita, ceritane lu Nah mula sing ngajinel ora lewat jalur ulama, ya ora ngerti cerita. Nih mula musyrik musyrik notum, tumpeng. Nah saya ki ngerti cerita. Nih ono sing musyrik notum, tumpeng di cerita. Nih iseng-nya ya, tapok lambi. Nih unduh pamu orang Lu kan ngata niku kan coro nih nabi. Nabi niku tiang-tiang terbangan ini pun bon enten. Tapi nek ono wong terbangan teng ae udho, ndul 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 ngoteriku. Kalih nabi udone disalini, terbangane dicikuk ngangge tola albat ru. Wong tawaf yo udho biasa dikiki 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 hihih hihih utuh. Oh, tawaf tetep udone diklambeni ngangge kaen ikhram. Termasuk wong akikah. Wong anak kok biyen niku nek kepengin anake hebat ngono, belehna no singa. Mangke bayine dilapor kete singa, luh asrine ngoten niku. Nek pengin anake dadi panglima perang, maka terjadi lelang jaran perang. Mangke jaran perang ini dilelang terus geti, dipotong niku dilaburna -ba. bayi niku. Sami muleboro kiai niku karo iblis, iblis stres nusuk Udangkruti kan alat iblis. Kalau kiai jiko si kendangi, jiko orgene, jiko gitare, suwe-sue. Arti si diklamben, klambeni lagu nih. Perdamaian, perdamaian. Lalu mulan emang so kiai iblis, judek alat entek. res musyrik ya didongani mungsu kiai iki bismillahirrahmanirrahim akeh ya, didongani ilang kabeh alate wong kono iblis Alatim, suno maca haji kujaran goyang karo ditambahi bismillahirrahmanirrahim la ilaha illallah muhammadur rasulullah ridhiku lho ngene dinu akhirat duwe goyong, yaitu, Ini ku rasu nanbunang ini beriki ke diri. Namila gila panjarin sedhaya roh ini. Ini Jawa ini saking alusi ngemban agamanya gusti. Oh, Allah alusinu. Mulai Islam ini ini yang beriki ini. Raih suki. Eh, kabeh. Sebabnya apa saking pintar ini Jawa. Wong Jawa njikok Islam niku saking pintere wong Jawa ibarate iwake dijikok ning banyune ora butak Luwung Jawa Islam teko ini, Jawa niki lagi di puncak peradaban terbaik duni dunya di Jawa ini lagi puncak puncak apike wong -api dunyo niki mojo pait niku penguasa 2/3 duni dunia mula aja sampai aja sembrono Jawa ini harus dua apa-apa mula begitu Islam kok kecek orang Jawa ya tadi apa uang ini ini apa dua barang ini kuah awet malah kecenderungan ini bertam bertambah tapi orang pekok di barang apa rusak Leng tadi dicekel orang Eropa Islam entek cekel orang Afrika entek sekel wong meriki lho mana tumbuh subur kaya kita niki padahal tukul kami tanameng ya hayu ya koyum ini kemauan keliru yuka, yuku yuka. Yuh, Quran, ya kayu kuyo ka oh, saya ini doa pahal Qur'an apa? kita begitu ketekan salafi malah ruwet apa? Wono timur tengah jebol gini-gini jebol mari kita tegakkan syariat akhirnya nopo wong islam mentek nih ini jenisnya pemurtatan apa berlabel syariat ini ya iki atas nama syariat mari kita bangun khilafah akhirnya surya jebol kaya ngerti ini kok yaman jebol ngerti ini kok lah hasilnya nopo 157 juta korban pengungsian perang di Timur Tengah pindah ke teng Eropa yang 90% tidak lagi beragama is Islam lu ada wong kene ta elek tetep Islam sampai ma? mati ini, si maghrib, yo senengane ana sing gek magrib tok yo kono pengen ayo Islam kape, mari kita tegakkan khilafah hukum Allah akhirnya jebol rata di opo-opo surya hajur, 157 pengung, 57 juta pengungsi dalam catatan UNHCR sebagian ke Eropa 90% dan setelah itu tidak lagi beragama is. Islam itu pemurtatan berlebel syariat ya.

Saiki ndi wis leren lho ngoten to. Mbiya ne ono wong mati, wong urung dikubur. Iki anu, dominone wis suwek saking lembatinge cepet. <tuh> Mayite urung tekan, saiki wis entek leren lho. Iki wong nek sabar, apik iki aja rusak, kru grusu. Nek nah, wong Jawa nek wis maling apal nek ngen ngoten niku. Kenapa? Wong Jawa iku wong apik, wong alus, nek duwe apa-apa niku ugemi apik tambahi dadi ya. Apik ngono. Tapi wong Banyir wong Jawa niku wong pinter barang apik niku bungkus e elek-elek ra Akhirnya Akhire nek ngletak ning dalan ora wong nya, ya ono bungkus e elek-elek ditinggal ngono kaya. Aja ngulandur sampe semaput mungsu wong Jawa. London, ini berwarna merah putih orang-orang karena orang Jawa itu menempatkan dua rumah itu tidak ada di rumah, kenapa menempatkan merah putih itu? lalu ada yang curiga, he eh, he, sesuai cakak itu seperti gedang curiga seperti tebu lalu ada yang curiga seperti kelopo curiga seperti apa? pari, oh, ini tidak ada di rumah curiga seperti sesuai cakak itu, ini tidak ada oh, ini tidak ada di rumah Tapi ojo lali begitu panganan ente, Gedangnya rontok, tebule garing Klopo garing Pari garing Yang tersisa tinggal merah, Bu, putih lu gini wak Jawa, Orang langsung dijujuk, Nyu, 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 I love you yo. Gide -gide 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 -gide. Oh, so, Lu langsung aku cinta padamu. Wah, wow, ditonyo sampean. <gifat> Enggak gitu. Lewat koncone. Lu oh, biasa bro. sampai sampe wong tuane. Lu lu biasa Karena Pengalaman coni, Membangun peradaban-peradaban besar pengala pengalaman. Gue boro budur pengalaman hasil konflik dengan agama bu Buddha. Tadi waktu Islam teko kok diulangi lakum dinukum waliatin kene wis beres. Sudah tidak ada lagi konflik agama karena wis duwe pengalaman perang antar agama tahun 800 sela selawe selaw, perang besar antara bangsa Sailendra sama Sanja Sanja Sanjaya, Sanjaya niku Hindu Sailendra niku bu budha, sampe raja sanjaya ingkang nami panungkuh mboten purun dadi raja minggat belajar ilmu arsitektur muleh dikenal dengan namar siguna dharma. Sing raja sai lendra ngamuan jenengane garung anger hindu pateni. Hindu mateni hindu pites sak cindil-cindile oh, yo begitu wis menang perang Pengen gawe candi, mboten iso wong goblok kabeh. Akhire golek arsitek padha wong Hindu panu koh niku. Akhire digaweke candi Borobudur. Mula ana candi Buddha ning warnane candi hin, Hindu. Ha nah, tapi sing repot iku begitu bar ngono anake anake Semaratu enggak utawa Garung ingkang nami Pramodhawardhani I love you karo Panu. Panuku matek dadi wong tua, sing anti Hindu, anake jatuh cinta karo wong Hindu. Wong Tapi wong tua enggak bisa berkomentar banyak, akhire dikawenno. Terjadilah pernikahan Buddha sama hin. Hindu. Akhire Semar Tunggal mati, gantine ya mantune sing agamane Hindu. Jadilah orang Hindu di kerajaan Buddha bergelar Rakai Pikatan. pikatan borobudur jadi Sehingga Hindu tiga wek candi ini pun peramba perambanan diawasi resikumbayoni mbayoni di apa diurus kali lo ka, pahala rukun akhirnya apa bala putra dewa pulang ke Palembang wis ribut agomo Palembang jadi besar kita sindok pindah ke Jawa Timur jadi kerajaan Jawa Timur dan ribut agomo kediri gede si ke gede Majapahit dikukuhkan kembali kerukunan antar semua manusia beda-beda tetap satu namanya bineka tunggal ika sing rukun ke namini pun emputan tular nulis kitab nulis kitab juta soma semenjak itu rukun bangsa so, itu tidak tahu ribut agama saling menjaga lo kok ini sing udah-udah ribut agama agomo maka akhirnya apa banser turun tak turun tangan joko krejo oh coba karena inilah warisan asli bangsa Indonesia lengono kaya sekokono diwarisi wala ya khudu ala ta'amil Miskin aja nang dandangi panganane wong miskin. Wong mriki wis rampung ora ono wong edang panganan. Wong mriki anggere ono ngumpul mesti mah. mangan. Wong mriki mangan ora mangan kumpul. Mula nek wis ono wong ngumpul mesti dikaei ma mangan lho niki kotak manganane. Dewe wong Jawa kok mangan ngumpul. Kawinan mangan, anak lahir mangan. ta syukuran mangan tonggol ini rumah sakit lah ini mangap ya tidak ada panganan <laughs> mula ada mati ya tonggol ini mati ya suku ma mangan orang tonggol tekong tekan itu tidak ngumpul ya dikai suku ma mangan mula ini peradaban yang ketemu dengan peradaban maju Islam ini kita tekan isi Jawa duwe bung bungkus mulo Allah wis teka bungkus pengi pengeran musala bungkus lang langgar tilmid muridon bungkuse santri saykhun ustadon bungkuse kiai iya ora kroso nek wis dipuntel wong iki kelakuan ibu-ibu Angger ya ya bungkuse kongwan isine rengginang eta. Darung mulajuku mun bungkusnya. Aja iki sini Islam. Lah makane nek ndelok bangsa niki di ati sampean. Nek ilmumu urung manjing, aja ndelok bangsa jawa. jawa, mesti kliru. nanti orang kliru iki lho. Wong Jawa swarga niku puncak bahasanya yang paling ha Halus, ya orang Jawa itu halus seperti kok. Orang sepuh yang tengah berbicara, nendro. Ngisore didik, sare. Ngisore didik, tilem. Kekasih kita, bubuk. wong <tuh> biasa itu, turu ruahnya copet. Ngorok, batang, nijak. Itu <tuh> Jawa, lengkap. dari sisi bahasa ya awak dhewe wis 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 wong donya wis gedhek wong Arab muni rus wong Inggris muni rice wong Jawa ya siji meneh nek isih ning sawah cilik wine gedhe pari dipanen gabah wite damen digiling beras sisane dedak cuwil-cuwil menir buntel godhong lontong buntel janur kupat Lonjong tidik, lebat diublek kubleg bubur. Edho ora dibuntel sego gondel cecek siji upo. Silite gosong intip. <laughs> ora. Ora kepangan garing aking karak luleng kab Jawa kono ming rais rus. Dek nggih to. Jawa ya delok tibane piye. Mengarep lambene lemath tok nyosop. Huh, Gruwel jung kecemplung. Glunung-glunung kecem koprol. Memburi nggeb mrene nglim. Lah basa ta mulaane basa Jawa nih apa-apa langsung tatas langsunguh basa Jawa lungke basa Indonesia bentuk basa Jawa matek sapa sing ngi terjemman kunduran tret basa Indonesia apa, so, yang Indonesia ini apa? aku takok ke Timan ya Amerika ora ana wong ngia ya meng Indonesia kan kunduran tret Ya rano, wis kula wis kula wis membuktikan. Sapa sing iso kunduran trek? Kula pengen ra henti wonge. Kundur antrek. Wong kundur antrek. Ya. Ya, mula bahasa Indonesia karo bahasa Jawa niku jebol ketemu bahasa Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut asma Allah yang Maha Pengasih lagi penyayang. iya ya. Ahli bahasa Indonesia kon kon ngumpul kon beda no pengasih penyayang sampai kiamat kulang rong dino lah tapi ini bosan jawa beres Bismillah lawan nyebut asmane Allah ar rahmani datang asing dalam dunia dan akhirat ar kang belas asing dalam akhirat beloko lu rampung Asyhadu an la ilaha illallah saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah masalah ngopo itu celuk polisi nah, aku tadi saksi ya saksi apa amat nyolong nyolong apa pite nang kue berroh. nang berro wong neng arpungin di lawang oh pantas kue tadi saksi wong kue berroh ya. iya loh ini saya bersaksi tidak ada tuhan selain Allah apa kue tahu berro gusti Allah hmm, iya mulanya bahasa Jawa beres asyadu anak seni sopo ingsun anak seni ku iatikadum bilqalb Allah ilahai yenta urano pengirankan wajib disembah kelawan hak iku mawujud illallah angin gusti Allah lu beres lampung ini musib Jawa lu supen lu bahasa Indonesia ini apa Jawa saya, pak Kapolsek ngubermaling malingi playu pecirit-cirit apa kira-kira bahasa Indonesia nih? Loh, kita Pak Kapolsek nguber maling Pak Kapolsek mengejar maling bisa iso itu malingnya Melayu, malingnya berlari pecirit-cirit <tuk> lho apa terberak-berak nih orang Ora oh, isa berak niku slatok. Ane pecirit niku cirit. Lha <laughs> <tuh> ora isa. Ndelok. Lha niki basa. <laughs> Kuwi niki wis ya Allah. Lho katane wong kok isa iki lho. Wong Jawa niki poso. Mula nek Jawa niku kudu pinter tenan. Karena peradabannya maju. Eropa duwe cerita apa coba? Oh, duwe do Jawa Eropa punya cerita yang namanya apa Romeo Juliet Cina duwe cerita sampai ing tai Arab duwe cerita Laila Majnun wong Kediri Yang duwe cerita Panji Asmara Bangun duwe andhe-andhe lu rumit apa sing duwe he Kahono duwe cerita Cinderella Kene duwe bawang putih, bawang merah. Me, Kona duwe crita Samson, kene duwe crita Bandung Bondo. Kona duwe crita kurak-kurak ninja, kene duwe kancil nyolong di. <laughs> ini ini standar bangsa loh. Oh, mana kan tadi. Jadi ojo anggap terus kemudian ketika semua datang ke sini Bungsa-mu, tingkes, kik, elek, kabeh, ngono. Oh, elek, kabeh, pi, oh, orang raimu, orang salin, kok. Orang ini, di, si, modro. Ini jenengnya, si, irung. ora kaya, si, apa, nus. Oh, irung, pesek, dul, si, ngono. Kita ini lengkap. Lu, maka, sampai sekarang dunia itu gak bisa mencerna. Bahkan Jerman yang ahli logam tidak mampu mencerna pembuatan keris. Kok iso wong Jawa gawe keris dengan peksi terbuat dari logam bintang yang meleleh di suhu 15.000. biar ini geni opo? 15.000 derajat sementara wong Jerman niku genine sing paling panas niku namek 7.000 derajat. Lah Jawa iso nggih keris. Saiki fakta di lapangan, orang Eropa kagum kenapa? Ini alat musik terbangi seperti Arab, terbuat dari kayu dan kulit kambing. Kayu seperti itu, pedas seperti itu. Eropa punya alat musik namanya gitar, yang disebut aitarah, itu gitar. Oh, terbuat dari kayu dan kambing, nah, ini gampang, ini bengkak, ini musik, ini gamel gamelan terbuat dari logam hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam wa Sampai saya yo Tenggunung gunung Ararat nih, teng Turki yang diyakini sebagai kapalnya Nabi Nuh. Ini kuis diyakini 100% kayu nih teko Jowo. Jadi jelas kalau itu fosil kapal kapal Jawa Jowo. Iku lurau umum nih, sak gunung. Karek nunggu keyakinan penelitian, nek yakin 100% iku kapal Nabi Nuh, nah, berarti Nabi Nuh teko Jowo. Nah, ini tereng, ini gue tereng, tereng. Iru <tuh> barange ono kok. Lusa niki Gustur sakit nggih to. Gustur lara, 8 kali. Wong sak donya gumun ono wong stroke ping 8 ora mati iki ora wong Jawa ini. Ternyata begitu tekan kene Gustur nang kene sok ngombe banyu. Ngo. Uhu. Parengke Gustur ngono to obate ni Kiai teko ndongani banyu uhu diombe. Ono protes, bagaimana sistem instalasi puk ke dalam air Lah aku lah jawab, gampang. Unyi instalasi dunge ning jero banyu iku gampang. Aja meneh ning banyu. Wong kaset lho iso nyimpen suara Nek banyu nyimpen donga aja gumun. Kaset iku bisa iso nyimpen swara. Pok pisui muni meneh. Lokaset iku Orang rekaman iku puteren lak metu meneh mungkin rekaman kakek iku mungkin kertas plastik iso nyimpen swa swara zaman nabi para sahabat seneng nyimpen yang ning jero panganan nggawa panganan dibetane nabi jeneng nabi Allahumma bariklah Ala barik lan ama barik wis barokah diombe saha soha padungane nabi manjing ning jero banyu ning jero panganan ono sing ora ngandel piye critane la iya saiki mulo sampeyane pengin buktiane banyu apa kok banyu aja banyu ya apel ae wis tak simpenane doae i love you Bagaimana kalau ada orang wedok di atuh, di I love you, kok beritanya. Gori ini apel sih enak. Tidak tak ini, tidak instalasi ini, seperti wedok. I love you, I love you. Ini atuh Ya Rahman, Ya Rahim. Tidak I love you, ini orangnya. Sunamata kajian juga jarang goyang. Lalu ini mulai sampai aneh. Bojo, kok ingin rabi mana? Jika banyak, Bu. Waca no, ya Rahman ya Rohim, ya Rahman ya Rohim. Kalau ditungani ya Rahman pun banyu ni kini penting. kasih sa, sayang bila perlu dinyanyi no. Bila ku ingat dirimu, hmm. di saat bersama hidup sengsara, makan sepiring. kita berdua. Cuh. Lha lono ngadang sing komplain. Wong Barange kan barange diki dongong, barange sik padha. Endi? dimasak dhewe kake nabi kok dadi barokah lho, aja ngono. Barange padha, ning nilainya beru berubah kaya lanang karo wedok lanang karo wedok iki padha ya kok tapi nek lu bareng jiwet dosa tapi lebokno kawa terus teng ku angkah tukah terus didongani barokallahu lak wa baroka Allah begitu dongani barokallahu lak metu barangnya isih padha katoke ya rung salin andeng andengnya ya isih padha tapi nilainya berubah berubah tadi suami is istri saat mlebu biasa begitu perhitungan nih metu tadi suami is Stri, barangnya tadi po oh, dengan dengan denge tapi jiwet ganja ganjaran jepuk bokongnya ganja melotrok no kata ganja jadi ke barangnya po nilainya beru berubah lah gue kau fuh ada Awit nah, ditungane ngono tambah kaget. Tak jak Indonesia. Ana pengobatan ra masuk akal tapi sembuh. Apa? Oh, wong Jawa duwe obat top anyang-anyangan. Luanyang-anyangan iki luwung manuke sing anyang-anyangan kok jempolé ditaleni kuwi gak wong Jawa ora Dan sembuh. Mari laras. Dan itu sampai hari ini menyisakan penelitian yang enggak habis-habis. Ya apa kira-kira? Iki jenenge obat sir, itu ya iki ya. Lha <laughs> wong Jawa iki sing anehne duwe pengobatan lara mata diuyui. Iki nek wong Jawa wong Jawa ora duwe. -du. <laughs> termasuk wong Jawa tuh du kuwi duwe pengobatan aneh, cantengan tangane nono anae, encepno eh. si tepi ente lho iku nek tapi nek sing loro iku iso dinalar di dalam kencing ada amoni amonia murni nah di, di pantate pitik ngendok babon niku njrup niku itu ada asam yang mampu membuat apa sterilisasi makanya ndok itu nek metu langsung atos kik ngono niku asam yang di situ itu nek pas merah ra yang ginju kijukin kijuk, lalu nah, macamnya celup, oh, ini cowok, dan ini makannya zaman sembrono, bungsu cowok, hebatnya luar biasa zaman, dan ini sekarang hasil penelitian penelitian dunia, Jawa ini, peradaban tinggi, makanya Nabi Sulaiman, Nabi no, no, cerita Noto toko Jawa, toko Sulaiman. Lengge namanya dokter Fahmi Basya Ratu Sabah tak kau so sobo. Nego, hehe lah Nah kita ini kadang tidak. rosu, oh, bong apa bidah kurofat tahayul. Padahal inilah yang dikerjakan para ulama, ulama sampai kini tadi koyok ini para ulama biar. Walon-alon bangsa iki ditata. Kenapa? Karena bangsa ini bangsa beradab. Ceritane swarga banyune mili ngono wong kediri ora patek tertarik. Mengarep e omahe banyu mili thok. Ceritane swarga wowoane akeh. Wong kediri ala, ane pa, ya la ciplukane kata, "Pak, ngono." Njadi Ini kada. Oh, ba. Ora usah wis. Lha ngoten niku. Dene yani Ngento. Mula kadang kita niki hati-hati ati ndelok ngene iki susah. Lha par wali ngono ya ora Begitu ndelok bangsa Jawa ngene diulang apa meneh ngono eh, langsung diulang Quran mesti ra nyantol. Mula Quran meng digaweke cerita. Zaman pengen dadi wong apik nggih, aja lali jempol. Jempol iki apik. Ini ngapi jempol orang iso sempurna Ini orang jen Jendek, jendek mana ini jauh ade adik barang ilian, Jauh nyolongan Ini tak jenik jendek soalnya gue ngijen sini tepi Ora Orang di dalil ashariku asyariku tu fakta wai dia umma Hadisi lau binti syarakat laka tu ya tambah Ini jendek jauh tak adik barang ilian. Ya apa? cari manis tadi sing manis ini manis-manis ra Rahaidati wong sing unggul, nenggocor sombong, sombong, dadi wong na iso nuduh ke, wong wang dadi jem, jempol, tapi dewi jempol, aja macem-macem, kuon iso diajar, karu jen, jendek, sampe gini, hmm, oh, seneng kabeh, begitu ono sing, hmm, nenggono dati pekoro, besok presiden terbaik Indonesia adalah Pak Jokowi, hmm, begitu ono sing, Hih hmm, Presiden terbaik calonnya adalah Pak Prabowo. Hih hmm, begitu ana sing cetok. Hih ngono ya nesu. Omah nyeri nek wis dadi jempol aja macem-macem iki dadi provokator Tapi ngono aja lali jentik. Jentik nunggul pateh nono aja di ojo oh, ditulur tuwa pikirku sampean wis tak geget-geget wis kadang-kadang aku wis mantep gae dang mbleb mbleb. Lha <laughs> nggih karo tukang paes kita tambahi wortel, kulo di worceng nang untel-untelah <laughs> Oh tukang paes saniki ono mawon. Gusti ngulang to mbiyen. Nek pengin berjuang wong Jawa digani pacok. kono gue ngipat ke barang kang muncul gue berjuang ne berjuang ojo lali ono ubah ya wak mulu pacul jenengi bawa ne wes ono ubah ya wak ojo lali dungo neng pangeran mulu kayu singatek jeneng duran mulai jawa niku, nih gampang gampang ngel ne keliru didik tadi koro. si paling angel mulai wong jawa ben eling ma mati innalillahi wa inna roji'un di jawa no urip ojola lali sangkan paraning dumat dumati supaya gak lali sangkan paraning dumati diulang nganggo tem tembang soalnya wong jawa seneng nem, nembang wong jawa ini tulang tembang mesti nyantol kalau wong jawa ini titik titik nembang rumintok nembang tok mentok tak kandhani mentok ya dikandhani lungguh-lungguh kok ana lintang, ngining tawanga ana lintang cahyu nembang niku Jawa apa nembang karo semut semut ireng anak kebo bungkang nembang bojone minggat nang Bali o sri <laughs> Ini Jawa kok mulai saat dunia ini rano wong duit tembang sing paling aneh kecoba wong Jawa nopo tembang silit. Ini saat sing duit wong Jawa dok tembang silit nih urung tuman lo demok silit kudi kena yuk kan kandang cepola itu ya tak? Sampai kulai ini.

Nggo cepat wong urip kudu isa maca barang papat. Barang papat iki kancane nyawa sing bedhun teng alam donya. Mangkon jero roga-roga gaweanane papare wong tuane mongan mangan terus dadi uyu, dadi taik, dadi umbel, ana sing dadi nutfah teng Bapak Ibu, nutfah dicampur mangke terus dadi segumpal darah teng rahim ibu, telung wulan dadi darah, petang wulan dadi daging lah, begitu daging-daging nyawa dihuntang tul medun, nenek medun isi lingka, aku pengiranmu, alastu wirabikum, nyawa jawab, kolubala, syahid, ini kalau tadi saksi penjenangan Allah, fanfukuruk, mulau ditiup rukanik dalam daging, akhirnya dagingnya urip, tek-tek, daging, cencang otot, tekno balung, bungkus kulit, dunguli, ram, rambut, sangang ulan, proses karosirisasi, kesinisasi, ini jeneng-jeneng, Nyowo mlebu raga ram, rampung metu sangang ngulan. Nah, begitu metu, nyowone manggon jeru raga sing ketok rogane. Lah raga gaweanane pare tergantung sing gawi. Gawe pesek, metune pesek. Sing gawi bangir, metune bangir. Sing gawi ireng, metune ireng. Lah kok wayu ganteng, lah niki metu ne. Areg kula nyowa medhun Pak. papat sebelah kiwa iblis loro nyasarna jenenge jin Korin sebelah tengen malaikat loro jenenge Khafadha bagian gandoli Wong Jawa angel dipahamna jin Korin kalih Khafadha mulo terus dijenengke dulur 4 Pancar. pancer Mulo pancer niku nek butuh apa-apa iso nganggo dulur kiwa dulur teng tengen pengen bojo ayu nganggo dulur tengen maca ya ya. rahim nganggo dulur kiwa sunah mata kaji ajiku jaran go go yang potro-potro I love you pengen rosok dulur tengen lahau haula wala kuwata illa billah ini dulur kiwa sunah mata kaji ajiku, Bandung bantung bondo waso pengen sugih nek dulur tengen ya fataku ya rozak salat duha nek dulur kiwa gua pitik cemani mungka gunung ka kawi modho sugih eh, wis to cus pleng malah cepet sing kurung kawi alge okay. <laughs> mulo kiai kali dukun iku padha Anggerti tirakate kuat kiai ya dongane mandi dukun rata tau wados ya tungane man mandi sami mawon golek pitik ilang tak kok kiai ketemu tak dukun rata tau wados ya ketemu ketemu mulut terserah, wong pare milik kiai padha dukun padha padangi ming padangi seji sing sisi padangi lampu sing sisi padangi omah kobong ming ngono Golok pitik ilang nggih sentolop miko oh, batrene ya ketemu nganggo nah, gelar apa blarak digendel ti di opong pitike ya ketemu ketemu nah niki sentolope batrene isih utuh iki blara entek ka koba bedane nar karo nur ngono Lah mulo kang kawitan jenengke Mas Kumam Bangkem mambangi nyowo madhu sambut kare ro raga ngapati mitoni nek wis bar mambang menungso ngalami tembang mi mijil bakal mijil lahir lanang lahir wedok nek mijil lanang ake kae wedhus loro nek mijil wedok wedhus siji la nek wis bar mijil tembang iki nan kinanti cilik-cilik, tak nah, sa munup munu, -munu ploya mlayu mau kinanti sangoni ganti agama ganti ah akhlak diulang ngaji Nih kurahin tuh sembrono bocaki nanti wayang ngaji kok pancing coklat pancingnya isi ngeyel mancing jadi saat kali nih wayang ngaji kok layangan ketok layangan nih baca wayang ngaji kok tulan tempiling wong tuane ratri mau kaplok sisa lapor kapol saya kaplok sisa Amso de wong tuane kuaplok iki jan ngene kok lapor ngene tempiling izin meneh. Lha niku bocah ki nanti ra entuk sembrono kudu disangoni kanthi agama kanthi akh, akhlak. Moga waya ngaji entuk sembrono. Tonyo becara gelem ngaji. Soale lolos ki nanti ora disangoni kanthi agama kanthi akhlak, anak menungso kesusul tembang si Sinom bakal tati cah nom mulai ndap blek apa menene bar si nom asmara ndono mulai ketaman asmara jatuh cinta ta kucing rasa coklat ana nemeng selfie emah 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 ngono tho Nane ne asmoro asmara ndono tembange gam gambuh bakal jumbo lanang wedok mulai bangun rumah tangga rabi bar ngono gu Kula dandang niku pahit, kula legi oleh bojo bagus ganteng kaya Pak Kapolsek yo legol, kula legi. Ha nek bojo wis rupane elek ra tau nduwe tokel, pait turip moleh dandang. Mula dandang kula niku manis pahitnya kahi dupan. Nek wis bar dandang kula tembange durma wayahe berdarma bak di coro pelem metu woi pakanan codot, gedang metu pakanan ma. Mana lah woi menung sopo? Mana buah kehidupan? Nih di tenokon di tenukon musim buat terma bakti no. Nih dua ilmu di te ilmu musim buat terma bakti no. Nih dua pondon di bandar musim buat terma bakti oh, no pengajian ini sing suke ngetok no duit gue biaya pengaji pengajian sing duwe ilmu ngaji sing ora duwit apa pemek duwe teno kok nyapune bareng bareng pengaji pengajian resik-resik menek terap nyopo tita terap lungguh ngono iku menungso bakti kesusul tembang pang pangkur ngerti ngerti wis mayae mung kodengkul wis mulai linu untuk wis mulai protol Mripat wis lamur, mangan calak mbiyen klethaki sine pecah saiki mangan apa muntune co. Co apa dipangkur wis nang mungkur nang mlebu masjid ra tang setahun pisan riyo yo nang rono. Sing enom-enom sing tatune naga mangap ning dotoh kok wis mengkeret dadi gambar cacing nang mungkur rono. Imaune tatune Panogaruda kok wis mangker dadi empret nang rono. Engge, tadi tentara bedil tur ngene kok kenek. Lah kok wis kaya mungkur nang mungkur nule buru nang. <laughs> dadi kapol ya nguber maling. Kowe tok atuh nul. aja di mungkur dilungkas nyurupno dom ngiwa ngiwon nengen iki wayahe mungkur jenengan Pak Kapolsek nang mlebu mesjid wis ra cekrewet wis ra peduli ora peduli TNI ra peduli Polri wis wayahe mungkur wis nang mungkur rono. Allah akan kliru-klirune awelang ono nang mungkur sebab nang mungkur menungso kesusul tembang megat ruh copot rogo sak sukmane terakhir tembangi pucung menungso meng dipocong seluku seluku bah. lebok ke lawang ciyut mula wong tuwe jenenge buyut siap-siap lebu lawang ciyud, ci ciyut petuk malaikat mungkar nah kira mesti takoni menemar robuka ampeloh robuka ampeloh Allah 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 Ampun Allah malaikat mung kan ngamuk goblok iki Allah tau apa tepak tadai malaikat rakib aja aja piye iki muni Allah e ra ilat pari ilatono cara ko diulang alhamdulillah mutune alhamdu Nah, habis gelem belajar wes anggrono pengajian ya teko muharoman teko mulutan teko wes gelem ngaji loh tapi kok turu ya rabo po ngaji turu yole nek melek ya mau ngaji nek ngerungok no ngah. ane ha? nek turu ini ki kan bokong ngaji sesuatu kan ditakoni di matamu mundi ganjaran nih, pun telas nah kok entek merwungi sing kula muni wow nentek ngganjaramu sing isine neng kadoshe sing teng si, bokong tesih ya Allah ya wis itung bokonge wa tasyaddu arjulhum oh ya bokonge ana wis bokongmu mlebu swarga ha bokong toh ya Allah lha <laughs> niku mulo sampeyan lek ngaji ku ora mek kuping toh iki mulo nek ana ngaji teko tu turu mboten menapa-napa nge mulo nek wis gelem belajar sak waya-waya mati kaitung matine wong belajar matine wong belajar niku mati sing dingapura Gusti Allah mulo nek ana tareka nang melu bare ya nek ana nang wis lase dak nang moro nang nggon mursyid yai kula jeng nderek tareka wiritane ping pinten ping 100 mboten kiyat yai nang kuatmu pira gangsal Lah sing 85 sing nanggung sapa? Panjenengan anu no. Panjenengan kan sopir. Kula kan penumpang. Penumpang lu mboten perlu melek, turu ngorok tekan nggon, anggere ora cerewet mawon pun to. Panjenengan kan sopir kudu melek maca plang, pokoke ngene medhun tak bayar, tak bayar. Nah, nah, nah. Lono, mulo sampeyan iku nek terus melu daftar ngenyang sak waya-waya mati cathet mati ning wong belah, belajar mati di ngapura Gusti. sinau tak koni marro Langsung dadi wareng. Wareng wet wedi ndelok akhirat. cemplung nonroka diudeg diangkat gantung kaya siwur tutuk imodal madil tarangan bodol digecek ajur mumur kaya getebok bo. bosok mula pangkati menung so anak bapak simba buyut canggah wareng dekudeg gantung siwur tarangan bodol getebok bo. bosok lho pali songo sing ngulang po lena urangan hindu tabok tabo lambe muwe Jawa, betapa luasnya samudra pemikirane wong Jawa. Mula Islam bisa tukul kaya ngene niki. Kali Sunan Bonang dikekek gamelan slendro pe pelog muni ni nang ning nang nong dandang kung. Urip iku nang ning nang nong ya nang kene nang kono. Kadang nang kene ngaji, kadang nang kono nyolong pi pitik. Oh urip kok. Kadang apik kadang eh? lele apik terus mau loikat elek terus iplis ya kadang ngaji kadang jawel bokong biasa niku urip niku ngu teniku enggak toh kadang nyawang Quran kadang dingge wonga wonga doso biasa mawon urep nus ngu teniku belum biasa mawon Lengkik masih ngajingin ya kadang-kadang jeng ayu jeng indi ya Waduh yuk, apa put yuk Loh nge jeng lanang, jeng wicok, yuk waduh, waduh Wah kaya ini ganteng itu yuk Waduh lah Ya waduh mah biasa mah, wah nurip waduh Nih lanang nang, ngurung wang ayu nak Kok orang tertarik, orang sendak ya Mesti sarapnya pedot yuk <laughs> Jaluk diperiksa, no Waduh masih wawidah, lanang ganteng Ya kepingin jifet na Ceng betakno lak rime dok. Nek kiai ngeten nge rime cakram. Jok ku atir. Tati begitu ngeroset mandek ngarap guri. Rempare kan tromol. <laughs> <laughs> Kampak se setengah entek kata diku. Tati nging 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 aduk. <laughs> Nabrak. Tati ku mulut nang-nang-nang Keng uripku nang kene nang kono ning cepet dangdang bali nang sang yang a. Keng, wong nah, kedhiri ra ngerti niku wae wow. nang ning nang nang ning dangdang dangdang e ngun. Karo Sunan Kalijaga keimangan sempret kabe wijiane mawar kenongo, kan. Kanthel uripmu mawarna-warna kenanga-nono kena ngene mukutu kantil mu nang Gusti Allah. Lho tadi ulangan Jawa. Apa tuh Sang Jawa nek ngulang top kok Ana wong Sholat ra teko-teko ngono ya Ini gak wong Jawa ora ono. Adzan zuhur setengah luru ngono biasa mungkin kene ngenteni. Allahu Akbar Allahu Akbar. Ini biasa. Ora teko-teko ya Robana. Ya Robana. Ya, ya. Ratak-toko ya. Ombo ati, um pegel nambani atine dhewe ya. Ora teko-teko baru ini ning ngamuk duka. Diuruki anjanga jaran nggeran kene-kene ta. Samana nang donya lurung tumon ono Islam model kaya Indonesia ngene iki. Tapi akhirnya, lestari rukun. Bar salat la ilaha illallah la ilaha nah, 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 nah. ono sing protes malah nah zikir kok gedhe gedek Sok apat iki nek meneng, sok apat nabi Kang. Lungguh jejer nabi zikir mlebu waifine Kanjeng. Nabi ya online padha mlebu waifine nabi kok tinggal ngakses tok to niku. Dateng mriki sampean kok zikir meneng ya turu. Pasa iki santrine poso nek Jawa niku mesti ra khusyuk wong oh, arab nek poso khusyuk metu omah perlu padang pasir ora kepengin apa-apa engke nek metu omah jambu pengen mangan perlu pelem pengen mangan perlu blimbing mangan perlu cendol laki -laki. nah itu makane melek turu-turu-turu-turu turu kok isik tangi didalili naumusa imen ibadatun turune wong poso ibadah um, nggih nggih yaiku turumen Barang di lili turu keleng kantengan sepi gini, lu mau neng pasar tuh, mer mercon akhirnya posomri mriki dar dor dar dor, mulu namanya aja nesu Pak Polisi nek ono bocah merconan, enggak, okay. karena mercon itu kelengkapan puasa nih Wong Indonesia biasa mawon, enggak. Okay. Ane nah, teroris tangkep nek mercan ngono aja nyenengno merca niku. Wong awake dhewe sing ngecek salat khusuk kok dur iung ora khusuke. Ane lawoh neriya mrene ki rukun meneh sampeyan gak wong jauh gak ketemu. Haji ngantrine selawi tahun. ngono kiai kiai beri kiri sih siapa sih siapa sih kiai ayo latihan sih yo nanti alun-alun ke diri melabai kalau makacan sawo mangat kita itu ngaku kain ekrom niatin labai kalau tak baik kabai triplek cenderung mana sih kak haji ini orang jawa ini sampai Sampean tumon, kiai nanti terus ngulang solawatan kayak gitu Neng dunya, Rahu no nekak wong Jawa, Wong Jawa itu sopoi, Tidak solawatan, Sing penting iso kenal kanjeng, Nabi sing budu-budu deso, Kanjeng Nabi Muhammad, Lahir reneing Mekah, di none senen, Rolas mulut, Oh, ini cah deso asli, Ya iso, Mak ulama ngulang kok, Ana santri-santri ini, santri -santri ini marhaban ya marhaban niyal nural ay ni marhaban santri nom wa salamun stamin la santri nom isa Ane santri tua ya. Halo ya Nabi. Salam alaika ya Rasul. Santri tua. Lah Ibu-ibu yang seneng ane dangdutan ya tidak dangdutan. Ya Rasulullah salamun alaikum. Ya Rabbi langsung nyantol. <Sing> tevatiyaji ya ya duhai senangnya nggak betul hi kalung jawa nol di telinga mantenan ya sing seneng jawa ya nabi salam alaika ya rasul salam salam angeli numpak. hei sing kami India

Aduh itu mihur India lo kita kandani lo makanya diulangi kape nih kau lama Indonesia Islam kini urai nol sampai akhirnya Islam Indonesia tumbuh subur pencinta pencinta Rasul Allah, ketekan Habib Syekh ya nana ya nana ya nana ya, nana, ya, nana, ya, nana, ya nana, Lali kalban lumina Allah. Lah nyantol. Ha oh, ha oh, ha oh, kok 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 ya nana na, niku. Ora oh, kula nirokno niku. Panjen paling angel ya gogok kene niku kok. Nik, Nek ngarepe ngoten tatawan kale kula, apik kula ngarepe. Lah kokok kok ko, kene ku sing kula ora Fatal sing larang kok kok keneiku. Terisa. Akhire wong pare seneng tapi ra ngerti, ya wis teko ngene ning alun-alun go gendira. Ya bener. Gendira bal-balan ya munggah gendira slang munggah. Wan fals. Akhirnya sang dunia gumun kok bisa ya orang Indonesia begitu cinta sama Rasulullah? Yang eh, diulang Kiai ini kok dari semua lini dan lapisan diulang Kiai ini maka pencinta Rasulullah tumbuh subur di Indonesia. Tadi <tuk> zaman Joseh Lani masa depan Islam dunia akan tumbuh dari Indonesia. Senggintikan sopoh Habib Ali Al Jufri mak. Mekah, lu mungkin kulo, lu mulang nih ya, nah biasa, ngono ngono sing protes, ndak boleh begitu, cinta Rasulullah lo, kok joget hulu berlebihan, ah kamu, nggak ngerti orang cinta kamu. Orang kalau seneng, bisa coba lo nois ini ini biasa. Empat cari si atur, no. yes, ini kan biasa. Terus orang cinta kok memuji-muji, gak usah polokno dari dulu cinta itu penuh puji, pujian, Dek. Wajahmu seperti purnama, padahal jerawat tok e, itu seperti purnama. Wopo tidak boleh itu musyrik ya Allah. Kalimat cinta itu ra iso diukur nganggo ilmu fikih, Dek. Sehari aku tidak bertemu denganmu mati aku. Lah itu cara musyrik dinomati. Nah itulah kalimat mahabba. Kita tahun 80-an waktu saya muda ada kalimat cinta yang gak bisa dibahas. Inginku mati bila tak ingat dosa. Ingin rasanya aku pulang ke rahim ibu. Iku nek dibakas ya pecok ndasmu, amono gedhe balik ke rahim ibu piye <tuh> Lha maka kalimat anta zamzun anta badrun anta nurun fawqa nur anta ikzir wa ghalli anta mizwaq sudur ojo dibakas wong kalimat cinta kok Roma Irama bikin kalimat cinta, musyrik nih sampean bahas. Coba contoh ini? Oh, nanti lagu di Roma Hirama. Ku tahu rumus dunia. Emang gue ngerti rumus itu, nyor Roma Irama. Ya gusti Allah. Eh, hey. kita terbiasa mendengarkan lagu cinta yang penuh keanehan. Musuh pacar hilang tak kok gusti Allah. Pacar hilang kan mestinya SMS. Oh, tak kok gusti Allah. Seandainya aku bertemu Tuhan akan kutanyakan tentang dirimu Loh, coba. lagi Gusti ya Allah. Ini kalimat mahabbah. Apa kita lupa dengan sebuah ayat Allah bidzikrillah tatmainnul qulub dengan berzikir menenteramkan hati tapi kalau orang cinta tambah zikir, tambah mumet Lagu cinta itu ya wis sama Hanya dirimu yang bisa membuatku tenang tanpa dirimu aku merasa hil dan Sepi tanpa dirimu aku merasa hilang dan sepi. Emang kamu gak punya Tuhan? Demula no singi gambar no kalimat cinta yang aneh itu. Sobo ibnu Kathir tengki tapi pun namini pun kisotul ambia. Manu emprit jatuh cinta. Di gambar no kalau ibnu Kathir top manu emprit itu loh. Pacaran di samping singgasana Nabi Sulaiman. Lali nih, Nabi Sulaiman Nung ngerti bahasa manu emprit. Di emprit Apa Mas emprit I love you, Demprit. Emprit. Pret. Ngono lah ya Emprit wedok iki menyen ya nemen. Sing lanang I love you Dek muni Pret. Wah, akhirnya Emprit sing semene langsung muncul lanange, Demprit. Emprit. Aku cinta padamu. Kalau aku harus membuktikan cintaku padamu dengan meruntuhkan kerajaan Sulaiman, akan aku runtuhkan kerajaan ini akan aku hancur leburkan kerajaan ini kan ku rebut mahkotanya ku persembahkan padamu sebagai tanda cintaku padamu ini <tik> <tik> e mana om semene semini harap menghancurkan kerajaan ini wis ke cintanya di ano di ude <tik> Nabi Sulaiman kerungungan yang guyu kepikul walapret lambemu <tik> <tik> jawab pemprit nopo ya Sulaiman mengertilah inilah kalimat emprit kalau lagi jatuh cinta <tuh> <tuh> Lho itu maka di Indonesia tumbuh subur pencinta-pencinta rosu lu saking hebatnya ulama membungkus bagaimana Islam iso dilakoni iso dinggu karo <tuh> wong Jawa wong Jawa hasilnya apa haji paling akeh teko Jawa masjid paling akeh Jawa apal Quran paling akeh Jawa Jawa, peringatan ngeten ngene iki sing paling akeh Jawa. Iku lho wong nek ado iku pinter bungkus. Wong Arab nek karo banyu zamzam langsung dikokop mono to. Tek dibungkus, dilagban. Wahai, wahai macam-macem lah. Aikula, begitu bungkusnya diilangi, ya banyune e ora tutuke. Heh, Sita karo wong banda. darah lo itulah cara membungkus kita Islam yang jauh kita bungkus dengan bungkus-bungkus yang he hebat sama wong jo, jo. maka belajarlah Islam ke Indonesia akan kau temukan Islam yang asli ada di Indonesia dengan ngerti warulama wali pun kana kadang -tori. alhamdulillah wis kebahagiaan wis Islam masih waduh karena hijrah Islam mriki wis keduman wis kebahagiaan apik cenara bagiane mboten leng lengkap eh Quran 30 juz alhamdulillah wis kebahagiaan Yasin ono sing wis kebagian kulhu ono sing wis kebagian semilai rokman rokim alhamdulillah ibu-ibu wis kebagian itu celuk garwane jawabnya nun itu ya sa'ayat lu wis lah nun wal kalami wa mayas turun sa'ayat sholat sakmono akei alhamdulillah wis ono sing kebagian setahun pisan rio rio yo ono sing senengani lagi maghrib do alhamdulillah, alhamdulillah. Lillah hadis sakmunwake wis kebahagiaan alhamdu Alhamdulillah Ngonin lo Kulubit atin dolalah kali innamal akmalubin Nihnya temannya loro ni kuisone Alhamdulillah lillah sakmun ten kadai wong pare wis kebahagiaan rakitang loro Dungu mangan kali dungu oh, eh, eh. Uwis cukup Allahumma barik lana karena Allahumma ini A'udhu bika minal wal khubah is de kuwadin hmm. delok ki ora hati ati mesti konslet jaman. Nge konslet. Contoh sing sering konslet nek ulan sura napa wong Jawa. Niku lah, mesti bersih desa. Terus napa nyat. Niku wong Jawa biyen nyeluk bah buyute niku dang hyang. Dadi Jawa Jawane ngarani bah buyute iku dang hyang. Saiki buntute dadi eyang niku lho. Bleset dadi danyang. Nu no Jawa, nah para dang hyang niki pituture kudu dipun estokaken sebab ora referensi lain saliyane Mbah Buyute. Nah, pitutur sing dipun estokaken pun pisan mulih nyenengno Mbah Buyute para dang hyang niki setahun pisan teko mulih jenengane sroda. Sroda niku nek dilakoni jenenge nyat, nyadran sale wong Jawa nek nglakoni apa-apa akhirane an. Ati nah, oleh napa-napa no niki urip diparingi teng dalem menik wis seda petilasan tilasane utawa kuburane terus Islam teko kira ngulangi aja lali wong tuwa biyen waladina jaumi ba'dihim yaquluna rabbana gafir lana wa li ikhwana lana alladhina sabaquna bil iman mulo dungakno nah wong Islam diulangi wong mati ora mati, mati ming pindah la taqulu liman yuqtalu fi bal ahyaun se urip iso di online ila ruhi ila hadro di wong jowo ya nek di mati diarani ora mati ming pindah jagat cilik nang jagat ke gedhe mulo iso di online merui kaki danyang nini danyang nah Islam ya ngulangi nopo wong mati gak nopanga panganan wong jowo ya mati mu gak nopanga panganan begitu srada-gawa panganan wonge Islam Gawa panganan bedane nek srada kelek kuburane nek mangan nek awat dhewe gawa sodaqoh kon mangan de dhewemula jenenengeshoda kohan airi rada nyadran klubon istilah sodaqoh mulos rada nyatran ana singengaranishoda kohan utawa deka dekahan ise nih kalimah Toyiibahh mula ana singengarani kalimah Antar utawa kelimahan anggerono panganan teko kiai ini nih Allahumma ba barik anggerono panganan teko barik burak barik mulut tumpeng teko panganan teko jeneng e barik anu mana tahu coba siapa yang rawer rumun itu pasti musrik musrik loyo hiru tak tutu nois tois tois lagi ya. ya Allah aku tinggal asem ya wis ya, di ya, jam setengah rolas cobaan tak terus menemani ini tak terus menemani ini saya jawa soalnya orang pari itu cerah setan pari itu tak di jawa panggulannya yang gini ya orang pahit kabeh nah pari kan pahit kono mojo pahit, kini mojo pari jadi tak terus meneh ini gendenan kalau tak tindah ngasem Salahku lani dereng mulih pun seminggu. Yo 200 barang. Lantine <silence> oh, loh keringete kiai niku wangi. Andani kok sampean. Kusbih dereng adus iki. Tapi bubu kiai langsung wangi pisan. Langger wong nawani anu nawani adus sampe pegel. Adus Adus iki di online. Nggih. Okay. Saya sebenar tak terus meneka kapan-kapan wis pokoke ditadang gitu lho. Nggih, okay. niku hijrah mulo sampean nek iso ulan Suro ya hormat kali para sesepuh mbiyen sing ngulangi, aja pesta-pesta, nek iso gawe santunan anak yatim sing ge sing gedhe. Nah, muga-muga yatime ora ora ono, ngono tho. Lunggen -lung. nek iso santunan yatim niku sing kau padhe siapno tahisi 10 jutaan, anan ning tak dongakno moga-moga yatime ora oh ora ono iwo biyen panti asuhan gawe sing gedhe ning tak dongakno yatime ra ono ng gawe rumah sakit sing gedhe tak dongakno ra ono wong lara sehat kabeh mo nu lungun donga iku ngono sampean gawe tukawe usaha tambal ban adungno ora ana wong ban kempis sampean gawe warung tak dungno ora ana wong lesu ora ana wong ngelih sampean totol rokok tak dungno ora ana wong ngantuk ambek ora ana wong stres hazir ora perlu rokokan yo ge iso kabeh kabeh barokah nggih Al-Fatihah. Allahu ba'al min adh-dhalin. Amin. Niki diterusaken lintune napa pun cekap. Cekap ge. Dungani mboten. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'imin amdan syakirin amdan yuwafi ni'amahu ka fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kami yang bagi di jalan al-karimi wa adhim sultani Allah maftahan layna fatuhal arifin bihikmati kawan surah layna rahmatah فذكرنا ولا سينا هذا الجلال والكرم بردك يا الله في شهود رسول الله يا الله وبحق ربنا أن يسكن من ذرياتي بواد وذي زاني ذبت المحرب ربنا اليوم الصلاة وجع عبد الناس ذاو إليهم من الثمرات العالم يشكرون إجعل أولادنا ذرياتنا تلامدنا على المحل الخير اللي بعد القرآن في القيام الإيمان ربنا من ملتونك رحمة وإلى أن يا بين أمتنا مشيخ مشيخنا وجد جد الناس المقنع من الله مغفر لهم أرحمهم عبهم الله ملا تحرمنا جرهم ولا تبتلنا بعدهم مغفر لنا لهم اللهم اجعل القبر من مرضا الجنان اللهم اجعل من القبور لا الله إلى الله محمد رسول الله بعقيدة مسلمة معنا ارجع إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عباده وادخلي جنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إذن الصراط المستقيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد Ini aku di di pertama kali saya Jumatil Kubro. Lu akhirnya saya Jumatil Kubro, lu rakwat kuat sing sih kau yang niku. Jiko konco sing saking Persia, nami pun Sayyid Samsudin al Bakir al Farsi, sing ilat Jawa nyebuti saya suba, subakir. Lu akhirnya pelarian tuh uper-uper kali saya subakir kan melayu ngetan termasuk ngulon. Senggel tan mlayu Gunung Lawu, mlayungi tan Gunung Kawi, mlayungi tan Alaspurwo Banyu, Banyuwangi lateng Alas Purwo uber kalih muridipun sesubakir ingkang nami Maulana Iskha <tik> <tik>